Wah, naik ke panggung. Ayo diatur, ya Jutran. Ayo ke panggung. Iya, pasti. Cak Kades yang pertama pasti. Ion. Ayo diatur dulu, ya Jutran. Sutran, ayo neng dukur ae, Cak Sutran ono dukur. Lah, jene ndak bingung. Waragana semua duduk. Gelem besok kapan deh? Ya besok isu Tancet semoyo najan aku turung rujuk. Ning Erni njaluk apa sampean? Sing tak jaluk wiko warna. Kok iya prasaja? Aku turung nyobatani lepak jai. Ah, jangan gitulah. Iya dong. Apa wae Sana pangan apapun ya niku wis mesti. aku ndak kelem dimaruyo Pariski. Ya ndak ira lo saken asal kowe ngerti. Aku bekti Trisandaya gotong raya. Gelem besok kapan Derni? Ya besok pagi jak sati. Tancah semoyo Senajan aku turung rujuk. Pak Suharjai njaluk apa sampean? Sing tak jaluk niku warna Pak Jai awas. Iya prasaja. Aku turun nyobatan nih Pariski. Grup bojo loro apa wae Sana pangan bungkus. ya niku wis mesti. Aku ndak gelem dimaruyo Pariski. Memang timaru terus ya apa asal kowe ngerti. Aku bekti bring sadaya gotong raya. Atine isun bingung ketiki sagat riko tinggal urip isun rasane kaya gantung pikiran sering ngelamun sampai awal hati kaya wong linglung. Kabar wis sebabian rikolan isun arep jejodohan. Ambungane sinten barang riko ninggal isun tanpa jalanan. Mula titip salam nang angin lan terus
Agung Wira Sonanteni Dua Tracapane lawan Sing taun dawa pajai ati disun bingung ketiki Sakat riko tinggal urip isun rasane kaya gantung pikiran sering ngelamun sampai awak dadi kaya kabar wis sumabian areka lan isun arep jejodohan apa kene setan baran reka ninggal isun tanpa jalaran mula titip salam dong angin landel seujan walani sun ngenteni tekani koiman kamu sampai kapan isun Agung Wira Sonanteni no Tracapane lawan senenge sing mari-mari pariski namo jodoh lewat hari gawe tene kontek-kontekan akhire jodoh temenan Sedenge sing mari-mari sing mari-mari nemu jodoh sing ayu kaya Adik Erni ah masa pun teleponan iya yo kawitane akhire padha senenge Trot isun sing ira sing nyono isun jodoh ya Amerika ngomongku ya ora kawitane akhire jodoh selawase isun sing ira sing nyono iya jan isun jodoh ya Amerika Ambe Mariski. WA-WA-an asal mulane akhire ayo berote padha senenge asik this is GSS Audio Ardis Multimedia Community Panji Laras Lumajang oh yeah. Ayo sawer Pak Suharjai Mas Ripin Sayur Bapak Misgono sawer-sawer ayo Bapak Devin aku rawati dosa lara tak wales lara
Oke, matur nuwun. Penampilan di grup Adamayem ada Mas Arifin Sayur Belalangan, Mbak Purnami Belalangan. Di grup Jabon Jemoko ada Bapak Suharjai, Mas Devin Tutut, Dua Miss Gono, Bapak Dolaril yang datang di Talang di grup Kang Sukoila, Riatun Januari, Jak Sulimayun, Lima Serangkai, Selosok Kliwon di bulan Sapar, tidak tinggalan Bung Harmiko. Kesemuanya Cak Dulari yang datangnya dari Sombo, Selosok Kliwon di bulan besar hajatnya, dan kawan-kawan kesemuanya yang sudah tampil di pagelaran. Tidak remeh sempurna. Jai bongan salajengipun terima kasih.